Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha illahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Bil Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya Atallahu umrahu fi siyah wa afiyah wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Rasaniyah wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha bariya bahriya khususan aba'ana wa ummatina wa izdadana wa jaddatina wa istadana masyayikhana wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih ولا أخص خصوصا سيئي هذا الكتاب النصائدية الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bihi bi'ulumi wa maddana bi asrari wa a'ada alina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yanbaghi li kulli muslimin ayyan wiyal al-ijtihad. Wa yanbaghi lan sayuca li kulli muslimin kedua saben-saben wong Islam ayyan wiya apa arep yen niat sapa kullu muslim al-jihada ing perang. Wa yuhaddits lan tegaken sapa muslim nafsu ing atine muslim bi kelawan jihad hatta ya selama hingga selamat minal wa'idi sapa kulo muslim minal wa'idi saking pengancam alwaridi kang tumeka fi tarki zalika ing dalam ninggal mengkono jihad. Qala alaihi salatu wassalam mamata walam yaghzu walam yuhaddits nafsah. Qala dawuh sinten Nabi alaihi salatu wassalam man utai sapa mata mati sapa man walam yaghzulan ora perang sapa walam yaghzulan ora perang walam yuhaddits lan ora ngrentekaken sapa man nafsu ing atine man ghazwi bil ghazwi lawan perang wa mata bil ghazwi kelawan perang mata maka mati sapa man ala syubhatin ing atase serupa minan nifaqi saking munafik. Iki isa menerangkan tentang jihad ing dalam bela agama Gusti Allah. Wa yanbaghi likulli muslimin ayyan wa al jihada wa yuhadditsa nafsahu bihi. Hatta islama minal wa'idi al waridi fi darki dzalik. Jadi kanggone setiap wong Islam ketika berjihad iki dawuh musana supaya apa? Supaya ayan ya al jihad. Supaya niat jihad iku diniati karena Gusti Allah. Wa yahditsa nafsahu bih. Terus atine juga dimantepna niat jihad bela agama Gusti Allah karena Gusti Allah. Hatta selama minal wa'idi al waridi fi tarki dzalik. Sampai kapan niatnya tersebut? Yaitu sampai orang tersebut pulang. Cara mana sampai selesainya peperangan. Mereka dengan Nabi, man mata walam yangzu walam yuhaddits nafsahu bil ghazwi mata ala syubhatin minan nifaq. Dengan Nabi sing sapane wong
Maksudnya mati ora perang, maknane man mata walam yaghzu walam yahatin nafsahu bil ghaswi mata ala subhati minan nifaq. Sing sapane wong mati ketika melu perang mati, tapi ndeke ora diniati, niatine ora dikrentekna, iku mau sik nek secara tekstual iki manane sing sapane wong mati dan tidak perang tidak ngrentekna ing dalam atine nek perang terus kemudian orang tersebut mati, maka matinya orang tersebut itu menyerupai munafik. Wa yanbaghi al-iktsar min su'ali syahadah. Wa yanbaghi lan sayusi al-iktsar apa ngakehna min su'ali syahadah saking nyuwun syahadah. Qala dawuh Nabi alaihi salatu wasalam, man sa'alallahu syahadata bisinqin ballaghallahu manazil syuhada. Wa in mata ala firasyihi Allahumma ij'alna minal mujahidin fi sabilillah. Qala dawuh Nabi alaihi salatu wasalam, man sabawange sa'ala nyuwun sapa man Allah sa'ala nyuwun sapa man Allah ing Gusti Allah asyhadata ing syahadah bisin kelawan bener. Balagha mangkon nekaake ing man sinten Allah Gusti Allah manazil syuhada ing dalem pira-pira panggonane wong mati syahid. Wa immata lan senajan mati sapa man ala firasyi ing atase leme eman. Dewe Nabi sing sapane wong kok nyuwun ndonga marang Gusti Allah supaya supaya mati dalam keadaan syahid, nyuwun persaksian sing bener, nyuwun marang Gusti Allah supaya syahid di tempat-tempat sing apik. Wa immata ala firasyi, walaupun orang tersebut mati dalam lemek, dalam ing dalam tataane nggon turu, ya tetep dikatakan syahid. Maka dari Nabi masa Allahumma ij'alna minal mujahidina fi sabilika bi amwalihim wa anfusihim ibtigha'a mardatik bi fadlika wa minnatik ya karim. Wa qad dzakarna hadhil ahraf wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.